Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki. Kene iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Tur. Kowe Truk, lho. Tilikane ngono? Nggih. Ora masaku kok iki lagi ana pengadilan Bagong arep diadili kok dodak-dodok ora. Hai, lho lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Ha kae sing kono kae sapa kae? Padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa-apa kok dadi kembar, lakon apa-apa kok dadi kembar. Petruk iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petruk malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong? Piye? Pukulane isih arep nyemplungke aku nang kaca dadi muka. Tak rubut loro. Lho kuse-kuse. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing sak nyatane? Al-Fatihah 7 Ki Seno Nugroho. Bismillah. Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar neng kayangan ra masalah. Tegese, tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan. Tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek kula mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar njeblug dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dopeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal piye. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong? Iwang Pikulun Bathara Guru ora menehi keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahi ngawe gena mastu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan. Ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayiwangan, ngertiya iki kayiwanganing Sudarma ulun. Ulun ki atmajaning Iwang Pilun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padang nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripne ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak, pancen tak sengaja, tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih nang donya. Dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong. Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa. Lagi sedih-sedih lae dewa do ting celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon. Nek sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat, dewane do teka ting celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Arep apa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya nding aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati nang repat kepanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Pancen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah nang kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti modar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresna kali Mas Bagong, sebaya mutu sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan kae ben pecah sirahe mbok men. Aku nang unggahane wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewa e do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sirmu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wis resmi diijabke karo KUA kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditoki njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu nang repat kepanasan. Endra, le omongi sing genah, aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu nang repat kepanasan ngono. Tak jak metu nang repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngatuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe arep aksi tipu-tipu karo aku kowe ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Buya. Buya ya apa kulun? Mbuyai ora. Oke. Nek nek kowe nganti ngapusi, aku mboya mikir dua kali lho. Yang ngerti kandhane terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ora ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae. Iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Ngantos bingung anggen kula nandhuki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong ingkang munggah wonten ing kayangan. Ah, Dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke nang kompor barang ora trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sing diaturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun, nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gecul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih. Namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang? Kemara paduka. Nyatanipun kawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Ah mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, ha inggih nyuwun mapunten, wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke mberguguk ngutawaton ya adigur kedah paring dawuh sak nyatanipun. Mekaten Kakang. Inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula. Ah. Bagong menika kalian sinten-sinten mboten ajrih. Ning paling wedi karo Pandhawa, Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih kae. Inggih, inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika Nala Gareng kaliyan Petruk. Mekaten Kakang. Inggih. Ih, nek ngaten kula ingkang badhe merpeki dhateng Panakawan Bagong. Mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang. Ha inggih, inggih di kula semanggaken. Yama Dipati wonten dawuh. Ketapna sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane? Lho nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun nedya tedhak saka sela kandha waru binanggun manjing jroning Suralaya. Kakang Narada menawi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari Kakang. Ah inggih, inggih. Nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gatining pananggilan. Sanul sasundur kedaton jelok jangking dampar kencana kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing para Bancedi manggung ketanggung Jaka Paloro-loro ing sami ngambil upacaraning Prabon. Kawis tingal saking Mandra tindak Nyosri Naranata katon ngirang penggaling Sang Nata wau. Isih mesa ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taunana windalana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji, kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Angka loro, kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan. Ora masalah, arta kapak-kapake ora masalah. Iki mau aku entuk dawuhing Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono kuwi? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manik Maya ya wong tuaku. Ing kagiat risang kapirang nangkul kinempit kempit. Dosa ngreknaning bawana. Oh. Dadi aku takon bapakku karo Bathara Guru ki, Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong kon nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha. Ya dasar para nyata. Wah, ngerti aku saiki gedhoane Manik Maya. Lho, malah jangkar. Ora masalah, jangkar ya men. Wong tata lahir aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora nganggo Bathara iki ora masalah. Manik Maya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen, saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani men jare asale saka ayang-ayang ayang-ayang apa? Ora ana menungsa kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karepmu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut aku. Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku iki nang donya iki pasar tak usahase. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane mung Indra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani ndilat wesi abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku do buka sulapan. Nek mung wesi abange tak dilat ben dina Ndra tak andani. Dadi ora usah gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Hai, Wah, mlebu separo iki. Oh, kerasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Wong wilahing Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa mulasara kelawan Bagong. Sepirata kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal srogol sarwa sembrono. Sembrono parikena nanging lah kok malah mentala nyirnake kelawan Bagong. Panakawan tangiya. Ulun paringe kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuka nang kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita. Yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk nang kayiwangan Panakawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep nang dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye. Bathara Indra ora pangling mentala karo aku. Tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho, Ndra. Kowe anake Bathara Guru, aku anake Ismaya. Tuwa aku mbangane kowe, kowe kudune nyeluk aku iki Kakang. Kakang Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adhiku lho, Ndra. Lho, adhi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adhine Semar. Berarti kowe iki isih adhiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe nguncalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mung entok-entok ben kowe puas. Ning asline ora apa-apa, endi deloken tatune nggon apa? Tatune nggon apa, Gelon? Heh? Tatune nggon apa, Delon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ana. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati uripku. Nggo ngapa aku ngeman karo Ciapel? Ndra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni ning nggo endi. Oh, ngene iki jis ngono iki. Nyange nyange. Nek kowe endok terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Men ketok kompak. Lah wong iso endok kok ora entuk-entuk. Ah, trawat kowe. Gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilih reke. Us. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku ken mau ora golek arep nyemot rokok kebingungan. Kene? Yo. Wis. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok. Dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ra entuk diamuk? Heeh. Nek dewane do salah, ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong, mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung iki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modar ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo gage sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe omong apa? Kowe ngapa genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa, disawang. Rambote ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brahma. Geniku tak balekke nang kowe. Mati ya. Wah iya kowe. digdaya. Mungsuh dewaning pepati modar jabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Taturke wang pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. We we we. Modar. Rumangsane sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas tes tas tes. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyo ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa karawe? Ora tak baleke nyawamu Yamadipati. Modar wis jabut genti. Dewa wis sangudet ora ya? Alah alah tisu basah minan. Oh, paling minggu raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, Yamadipati ya sembrono. Rek kae njabut karo Bagong malah genti dijabut glecak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Yamadipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora usah dipethoke Bagong, tangi aja kaya bocah cilik Yamadipati. Oh, ya. Aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya nggilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Bagong ulun kapok, Gek? Ulun kapok, sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Ah, trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar-kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei dhit. Dewa kok suwek. Mulai tak angetke saka ngisor kuwi iki klontrong, Pak. Ngono. Wah, pancen kuwi karepe dhewe. Bagong edan tenan. Ayo dewa kok dinjen lho. Ah dinjen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambat dirgantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Kula niku teng awang-awang niku gumun lho lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane ngapa? Aku ya ora ngerti, Ntra. Ntra-ntra dengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, kula ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku moh jawaban kuwi, aku enggak mau. Aku nggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cetha. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek ratu sinuwun sapa? Nek pendhita penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya omah dipake. Kose kose kose. Kose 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 aja aja. Jabut nyawamu modar. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lha nek aja ngluputke karo panjenengan ulun, aja ngluputke panjenengan ulun. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Hyang Pikulun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut. Eh. Iya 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 waedan. Waduh. Wah, lha iki kedadean apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang, menyang. Wis wis menyang engko bagsine tak ganti. Menyang gawe wis. Iya iya ya tak ngangkat. Tak hitungi telung kedheping netra Bathara Guru tekan kene tak goleki rada copot sepatune tak tutuki siramu kowe. Waduh, sepatu dewa kok arep nggo nutuki sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe wis menyang. Iya iya tak utake, tak utake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang. Susuh angin ngendi nggone. Oh. Bagong nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak-asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi amun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Merga kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ha pikulun. Kula mung pengen ngerti bapak kula niku sapa. Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadèrènge sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pulun rada tak jabut nyawa. Eh kocek kocek aja. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detikne ti. Niki kok niki. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh le dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti. Aladene ngondange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Sampean tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Dik, ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngaten iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, taunana windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi, ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi disingi ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok, teng mriko tlotok, ben kayangan ambune ra enak. Gong wilas hanghong-hanghong apa? Ora suruh kok hanghong-hanghong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburen saka jagat guntur geni guntur angin. Edan niku. Bocah ndugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stok, stok, stok. Ah, men dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawene long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Ah, Mas, ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis gawe ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ing ngaran Cis Jaludara, Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur mbangane dadak nyaring. Pon nggih pun mati dening ulun. Pon mang tamake gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang weteng apa ning dada ora nang ngendas. Ki potong aku pethak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset pethak. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo Kamas ono cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Ah, sabar, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adi guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis tak ketangkep pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak seneng. Kosek ta, kosek aja gawe ndredeg aku. Aku ki ra melu-melu. Sing nimbake guntur geni guntur angin mau adi guru, sing nimbake Cis Jaludara mau ya adi guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung tekuk nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep ki. Iki terus aku kudu piye Pukulun Trada? Aku harus bagaimana? Ah kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun iki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omongan mesti blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngono gemantung karo sing dijak omong. Gelem nyekeli apa ora? Aduh, aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Ngombe obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ya ora ngerti tenan Bagong apa ya to bedah dodo ulun ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh iki. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita iki ya iso mabur to? Kaya mau kita iki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkean nggo pancatan. Trembelane tenan kok. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, Kakang Semar kaya ora ngilikke. Wah. Aku wis monggo ditipun sekecaken ning nyuwun pampun lho di ngatos-atos di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi mboten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro. Katiyubing angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar kulawan riris lumrang gandaning puspita ong karengwan putyanira sang Wijawara mbrengeng berswaraning madu bronto manungsung sarine kembang ong ong. Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhawa pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih Yayi. Kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ing Raka ing Ndorowati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk. Koko Prabu kula tampi nggo jimat paripik ndayana ing kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya ya Dimas. Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanana. Ndak gegem ndadekake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya ya, kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat niki? Kula pundi nggo jimat palipik ndayana ing kasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riklenggan sakmangke mboten sanes namun nedya kula kanthi ngrembak babagan negari Ngamarta jumbuh kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis baji ning kawontenan. Yayi kula nderek rumajung namung semantena mugi andadosna ing kawuningan menapa mboten langkung prayogi menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten? Inggih. Amargi menawi mboten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe mranata negari ing Ngamarta. Wilujeng saking menika Sawetawis katengga langkung rumiyin swanipun kadang kula pun Arjuna. Sumados sakmangke menawi ngembak babakan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun mangertosi menawi dados sabda paduka Yai Prabu ing Amarta, Yai Prabu Darmakusuma. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking Tyas Baliwur. Ing pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya ya. Puntadewa luntampa karya bombong Tyas Ulun. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya, Kresna luntampa akarya bombong Tyas Ulun. Ulun. Bathara Guru aku ngaturke sembah. Iya, Werkudara luntampa. Wonten menapa pukulun? Dene sumengka rawuh paduka Iwang Pada pukulun. Manik maya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayahpun Puntadewa. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta pukulun? Puntadewa, apa dene sira Kresna sumurupa nggih nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran. Lho, wonten untran-untran? Iya, pancen mengkono. Menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe jungkeng kawibawan Suralaya? Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna. Lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ning kayiwangan, sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau. Nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan. Titah menika kala wau sinten pukulun? Menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa ing badhe amapakaken dhateng titah kala wau. Mboyauna liya kejaba amung adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayiwangan. Teka duweni kadigdayan ingkang ngedap-edapi tanana liya kejaba amung Panakawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kurawa lah dalah. Werkudara, nggih. Bagong sing gawe geger kayiwangan. Wah, ora pati duga mono. Kaya ora diwulang karo sing gerang. Ing atase derajate Bagong wani ngobrabri kayangan. Kresna lilanono aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak lawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking Tyas Baliwur. Surapati nduga mana? Ora lidha ujaring wong daplok. Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbatin mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong mungsuh para Pandhawa wedina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku, aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Yata laruta saking gudha Sang Kura-kula. Yen amutusa Sang Sri nalika semanten ki Lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke. Bingung Ki Lurah Bagong. Sabab lumarap wonten ing kayiwangan ngundar-andir bawana. Lho. Werkudara. Nggih. Apa Iwang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur Dara? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarene diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi merga Iwang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae? Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanca nggih, Den? Iya, tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya, tak tampa. Arjuna, kula wonten paring adhawuh. Ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah apa kowe kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun anjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakone Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata kaya napa? Wah, ora sah mbok deleke. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kusik Werkudara sabar, sabar kusik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten napa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petro. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diorak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lindangu kalawan aku sajak cubriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpah ye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula, kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye, ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong, ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dorak-arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lah piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lah piye ta iki iso tak tonya kresnane iki. Sik aja aja nesu aja ditutu kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki wong Pikulun Bathara Guru sing ora arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Ge, se, se. Mangriyen, Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kalih kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Ning omah ya kalih kula. Niki wau Swandara kalih kula, gara-gara ya kalih kula. Ora tau pisah kalih kula. Engko gek Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petro aja kurang ajar, kae dewa, dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke modar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek sam nganti sampean ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya, Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, "Nun, yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora." Iya, Gong. Ora. Wah, cangkemku ora kena dienggo omong. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora, sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, kok sik. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku mathuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, oke, ora wedi aku wong ora salah kok. Tenan ning anggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Musuh apa-apa nek ora salah, nek diwarahi rasa wedi. Ora, ora wedi. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku engko ora salah, kowe kuwi do getun ngrangkat aku tak kandhani. Toro, iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni pundhate nglakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katinetraning angga rapa sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ing ya anake sapa yaene klitian kuwi aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ingkang ngemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru ora apa-apa ki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih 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 pondhong kula nggih nggih nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mang bingung pengen ketemu ale bapak. Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar. Nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar, kula ora bakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong, dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa, wekasan atur pelaporan ingkang ora sakmestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Tejamantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang Dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa, sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika Si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi Si Ismaya sowan ana ing Ngundar-andir Bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe, Bagong. Oh, ngoten. Iya. Wah. Anggere mulih ngethaki Petruk. Adhiku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil, dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sok kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe, Bagong. Oh, ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak ndhisiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih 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 nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono, Bagong. Nun nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngusak-asik kayiwangan. Walah yem. Lek mumbelane karo aku jan lahir batin tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane le medhun pripun wong kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih, lah terus saniki kula ora iso mabur lek arep medhun pripun jajali? Ulun kita sifat angin supaya aja nganti pati-pati tiba, tiba negara Ngamarta, Bagong. Sendika. Bagong. Wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandhang luput, Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa, Bu kula. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampeyan, kula niku nderekke Ndara Janaka alih Petro ya, Tru. Heeh. Niki lho kula nganggo seksi Petro. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Inggih, Bu Kulun. Arjuna kita mbuh ya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa e? Wah jan, Gong, sabar ya, Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu padha karo ning bon-bon. Santai, santai, tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to, santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong, Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten niku kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka, Bagong. Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus to iki. Kene iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Petro, lho. Tilikana ana? Nggih. Ora masaku kok iki lagi ana pengadilan Bagong arep diadili kok dodak-dodok ora. Hai. Lho lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa ya kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae? Padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa-apa kok dadi kembar, lakon apa-apa kok dadi kembar. Petruk iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petruk malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong? Piye? Pukulun wis arep nyemplungke aku nang Kawah di muka, tak rubut loro. Lho kose-kose. Aja ngawu gawar ngawur. Iki endi Bagong sing sak nyatane? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pukulun mboten sah wedi, pukulun mboten sah gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki Mboyagara. Kula pun ketemu kalih wong atuwa kula. Wis nggih, sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang, nek mboten dados mang sowan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to, tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong? Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mung ngajeg. Wis ben sing penting trima aku. Nek keterangane aku iso asal usule saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usule saka ndi? Wis mengko ning mengece nek tak omong rasane. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan? Merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng Kawah Candra di muka. Niku dawuh Hyang Padha Wenang. Mula Hyang Padha Wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kalih Bathara Indra duk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya unduane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang Padha Wenang dawuh Bagong, nek Manikmaya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun, ulun kang bakal terjak ning Ngamarta ngukum kalawan Manikmaya. Iya iya Bagong, ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing ngendi? Sang Hyang Padha Wenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pilun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Kowe ya pinter ngono lho. Amen gek rampung e. Nek ora ngono kok dadak perang meneh, perang meneh. Ndak-ndake jam. Iya Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya anu nggih. Lho lho lho. Kok sik sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh e. Ana tempat kosong ya tak pake. Kuwi iki dampare Yayi Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wah, wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ora iso gelut dadi iso gelut. Iya Bagong nggih. Semar nanti, Tru? Ah, kapan? Piye tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu ya aku to, Pak. Jane iya. Ning merga kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia karo Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk, unekke Gareng, ngapak-ngapake Petruk kuwi tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Lho. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iya. Aku wis marem, Pak. Nggonku gugan ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dene keterangan karo Sang Hyang Padha Wenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.